bikin duit apa gini kok? Kok duit apa kok? Kok duit apa? Orang lazim, orang umum. Kok bikin sare? Alhamdulillah barakallah. Yen, yen ana, yen nata. Luar biasa. Ya kok bikin sing sabere duit ora umum. Tarik. Bener omonge wong tua asik ajalok dodok ning tengah lawang cecesi tua nekang go pekeling kudu di eling-eling buka tengah wong lamar balik mani tingeling aja sampe cecesi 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 terus cecesi Mami Aska calon majikan, Mami Aska sayang, Mami Aska, Mami Aska. Ajalok neroka paning amben, Mami Aska, Mami Aska. Duwe tamu wonge dan Mami Aska. Kian wis kebuktian, unggal ana wong lamar. Statuse ora jelas beli karuan, Mami Excel. Excel, Mami Excel sayang, Mami Excel terus, Mami Excel, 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 Mami Aska, Mami Aska, Mami Aska, CJSI Koko Vicky, hae, Koko Vicky terus, Koko Vicky, Koko Vicky, Koko Vicky, Koko Vicky, Koko Vicky, sing sawere ora umum. Koko Vicky, Koko Vicky, Koko Vicky, Koko Vicky, Koko Vicky. Kula keder arepan milih lagi, milih sing enom watire sun ngempani. Ya, Mister Excel sing duwe Korea, kula lagi tak beli. Mas Mister Excel, ya Mister yang punya Korea. Bos Korea yang punya Korea Excel, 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 Papi Excel, sing duwe Korea Papi Excel. Lamun rima lanang sing wis dewasa, wis pasti bakal sugi pegayan. Tapi watir bos Jepang hijau prak ning rabi tu. Aja lo. Naroka paning amben abokatan duwe tamu wong edan kian wis kebuktian unggah ana wong dolan bos Jepang sayang bos Jepang paling sayang bos Jepang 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 terus bos Jepang lagi ganteng siapa ganteng nok nopi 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 terima kasih Mami Aska Mami Aska Mami Aska Mami Aska calon majikan Mami Aska sayang calon majikan Mami Aska Mami Aska Mami Aska Mami Aska Mami Aska aku lagi arepan milih lagi milih sing ganteng watire sun ngempani bomber kroya kula lagi kita beli bareng ya ayah bareng ya iya Koko Vicky aja gawe yo Koko Vicky sayang Koko Vicky sedulur ya Nirwana Mandala kini besti lamun rima lanang sing wis dewasa wis pasti bakal sugi pegayan tapi watir dijobrak ning rabi tua ajalah narok lapaning amben bokatan duwe tamu wong edan idi wis kebuktian unggah ana wong lamar statuse ora jelas beli karuan kok.
Koko Vicky sayang. Koko Vicky, Koko Vicky, Koko Vicky, Koko Vicky, Koko Vicky. Sedulurnya Nirwana Mandala Sakti. Koko Vicky terima kasih. Ah, ayo. Ah, apa gol wong perlat? Apa gol wong perlat? Apa gol? Apa gol wong perlat? Apa gol wong perlat? Apa gol wong perlat? Apa gol wong perlat? Apa gol sayang? Wong perlat sayang terima kasih ganteng. Mama Rahel, wong prapatan. Mama Rahel, wong prapatan. Mama Rahel, wong prapatan. Mama Rahel, wong prapatan. Gula keder arepan milih lagi, milih sing ganteng. Watire sun ngempani. Di priben gula lagi tak beli. Beli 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 beli. Hey. Wong perlat apa gol? Apa? Apa gol? Apa gol? Apa gol wong perlat? Apa gol? Lamun rima lanang sing wis dewasa. Wis pasti bakal sugi pakaian. Biwatir di jobrak ning rabi tua yen sing dorong-dorong ayo bener omonge wong tua ajalok ndodok ning tangal aku nekang ngopo kali kudu di eling-eling bokatan ana wong prapatan balik maning wong prapatan. Iya. Cantik. Mamaku, iya ya Allah, putri tercinta mamaku keliwat-liwat pecah. Ajalok narok lapaning amben mamaku. Mamaku, aduwe tamu wonge dan mamaku, mamaku, mamaku. Kian wis kebuktian unggal ana wong lamar status sih ora jelas rikaruan. Ya, saya yakin dan percaya. Ya, siapa ganteng?